Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu kagem para kadang calon seniman utawi para bapak ibu, para adik-adik sedaya kemawon ingkang remen gladen karawitan gending-gending Jawi sedaya mawon ingkang sangat kula tresnani, ingkang sangat kula hormati, ngaturaken sugeng pepanggihan kalian kula naminipun kula Riyayo saking Mandiraja Banjarnegara. Nderek tetepang rumiyin dhumateng para bapak ibu, adik-adik sedaya kemawon ingkang makempal wonten dalemipun Bapak Nardi Sanggar menapa nggih? Sanggar Bayu Kencana, utawi channel Bayu Kencana nggih. Ingkang dipun pandhegani dening panjenenganipun Bapak Nardi. Nggih, ingkang kagungan dalem sakedhik kula badhe ngaturaken pangertosan gending Jawi utawi karawitan ingkang sampun wonten menika wonten blabag menika judulipun menika Lantaran Manyar Sewu nggih. Sekalian kali kenal basa Jawi, basa karawitan menawi panjenengan mastani sami niku judul ini menawi Jawi niku irah-irahan nggih. Basa Jawinipun irah-irahan menawi panjenengan mastani judul niku basa menterengipun. Karawitan Jawi menika wiwit saking dasar menika lancaran nggih. Bibar lancar mangke wonten lancar Kembul Arang. Terus minggah malih wonten Ketawang, bibar Ketawang mangke wonten Ladrang. Bibar Ladrang gending lan niku ingkang pungkasan gending. Gending niku pelajaran ingkang pungkasan ingkang radi abot sawetawis. Ning kula pitados sameneika menika jamanipun jaman teknologi canggih nggih. Sinasa kula mangke paring pangertosan lumantar seratan menika kirang mudeng sameneika saged dipun rekam, saged dipun syuting napa malih saniki sampun kawontenaken streaming nggih Pak Nardi nggih. Siaran langsung menika mangke sekedhik kula badhe pangertosan wiwit saking Bonang nggih. Wiwit saking Bonang kula nyuwun kadhe sanget mangke sing dereng mudeng nggih. Nyuwun pirsa kemawon. Insyaallah kula bareng paring jawaban kagem panjenengan sami. Wiwit saking Bonang menika wonten garapan ingkang wiwit saking pertama niku Batangan nggih. Bibar Batangan niku Pipilan. Bibar Pipilan niku terus wonten Imbal. Bibar Imbal niku terus wonten Sekaran. Nggih. Batangan, Gembyang, Sekaran, Kempiung. Mangke kula tak jelasaken secara perinci setunggal mboga setunggal. Ingkang sampun kaserat menika wonten blabag menika niku judulipun Lantaran Manyar Sewu Slendro Manyuruh nggih niku dereng lengkap tulisanipun ning jangkepipun Lantaran Manyar Sewu Slendro Manyuruh. Menika notasi Bonang praktekipun ngaten. Cinem piang piang gong. Lah gong niki nutuk telu sedaya nggih. 3 ya. Cinem piong piong gong. Lah niki ngatada kados persen menika nutuke sareng. Piong piong gong lah bibar piong piong gong lah ta mriki nutuk 3 sedaya. Terus wonten nut balungan nika. Molo molo moro lumo nem mo luro cinem molo niku nut balunganipun. Lah menawi peking niku satu pukulan
demung 2 pukulan peking. Contohipun momo lulu momo roro lulu mo ngaten. Niku kula gambaraken niki demung niki peking nggih. Momo lulu momo roro lulu mo ngaten praktekipun ngaten. Lah terus karawitan niku dipun perang wonten gaya Surakarta wonten gaya Mataram Jogja nggih wonten Banyumas. Ingkang mlampah niku 3. Sinoso kathah niku ingkang baku niku 3. Sing mumpun-mumpun daerah Banyumas khususipun contonipun niki upaminipun peking. Nah, contoh ngaten mawon sak goten niku dudukanipun niki demung lan niku pekinge ngaten. Ngaten nggih. Momolo lah niki pun judul niki versi Solo niki. Nah, menawi Banyumas kali Jogja sami masalah peking nggih. Contonipun menawi Jogja niki nu demung. Ting ting tong tong ning menawi Solo ting ting tong. Niki nu demung paminipun. Kateng mriki. Nggih, niki demunge teng mriki. Nggih. Monggo. Niki contohipun ngaten menawi niki Jogja niki nginggil Solo. Niki Jogja. Ting ting kedone niki demung teng mriki. Lah menawi Solo niki barenge niki ketukanipun. Sawetawis kula ngaturi keterangan upaminipun ingkang badhe nyuntusa monggo kula paringi jawaban. Menawi mboten wonten saron nggih. Keterangan saron nggih. Nggih, saron menika menawi kendang tasih kendang kalih, namine kendang kalih niku setunggal ketipung, setunggal kendang bem niku namine kendang kalih. Menawi kendangipun tasih kendang garapan kendang kalih, contoh tundang tung tung tundang tung tung tundang tung tung ngangge ketipung kali kendang bem menika. Lah niku saron sami kali demung. Satu pukulan sami. Nanging menawi kendangipun garapan joget lah menika sampun dicacah. Lah maka kula ndamel menawi pelajaran pinjul mriku kula ndamel not bal saron cacah. Ngaten. Niku keterangan Pak Nadi pun kula jawab. Mbah kondur sinyun tulis malih monggo. Mboten peking mboten bareng nacah. Namung pedeman peking 1 pukulan demung, 2 pukulan peking. Namung pedeman ngaten ingkang baku namung dibagi menitipun versi pundi? Menawi versi Solo kali Jogja. Lah menawi versi Solo niki bareng kali niki. Ini menawi Jogja niki sing bareng kali niki. Ting ting tong tong. Niki kula gambaraken ini nut demung. Ini gambaraken kula nut peking. Sinten? Lah niku namanya salah bun kaprah. Karepe kula ngaten. Aja tembung salah kaprah, bisane kaprah karena bener. Pangapunten sedaya seni niku sae, namung miturut kadewasan niku ingkang garap. Bisane garap niku pengertosane dari dugi sak leresipun. Jagating karawitan niku panci dewasane rumit nggih rumit. Karawitan niku saka tembung lembut, sangat unik, Menawi wonten ingkang nyuwun sewunipun gadah pimun sing
kirang gaduh temur kula nggih monggo. Ning kula sebagai pelatih niku kula kudu nerangaken napa beneripun. Minimal standar lah nggih. Dadi wong paking nacan niku mboten wonten. Cacan niku tugasnya namung saron kemawon. Niku peking Lah terus jagating karawitan ebek kali niki bentene tebih. Nggih. Bentene tebih. Menawi ebek niku versine mutlak Banyumasan kemawon. Mboten garep kula mboten garep napa. Prakawis perkembangan seni niku kejawi indah niku hidup nggih. Mulane kudu berkembang. Upamane wonten ebek samenika nggarepi campur sari napa nggarep monggo niku tegese miturut ingkang garap karawitan sinten monggo niku terserah. Namung pedoman tetep ampun ditilar. Kuncine wong ebek ya Banyumasan. Aslinipun ebek niku jaripun mung saron, campur, trompet, kendang. Niku seniki zaman perkembangan zaman, kula kadang-kadang wonten origine. Nggih monggo niku naminipun perkembangan zaman. Kula mboten ngelek-elek mboten, namung perkembangan zaman nggih monggo. Namung nggarap nggih monggo ning asline kedah ngertos riyin. Perkembangan zaman monggo. Niku pancen seni niku kejawi hidup niku pancen kejawi tembung indah niku hidup. Nggih, ngaten keterangan nepek ngaten. Wonten malih sing badhe nyuwun pirsa? Lah niku kantun garapan menika. Demung contoh umpamanipun tasih kendang kalih sing tak katara wau namine kendang kalih niku siji swara ketipung pinggalih niki kendang bem. Umpamane ketipungan kula paragaan mboten ketipung nggih. Nek kendang tasih tung dang tung tung dang tung tung niku namine kendang lancar. Meneh kendang terus joget. Suatu contoh suatu contoh lah nek kendang garapan iki joget lah niku sarane napsah. Lah makanya pelajaran ngajeng kula ndamelaken notasi khusus saron cacah. Lah namanya kendang dua niki cinem cinem molu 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 nemo nemo. Nah, namanya gandeng semanten ketipung kirang dominan. Ketipung semanten kedah wonten larasipun. Niki namanya kendang kali terangan niki namanya niki kali niki digendak nasdari namanya kendang kali. Lah niku saron sami kali demung satu pukulan. Ini meneh kendangipun nggarepe joget niku cacahan. Saron niku napa nggih? 1,5 oktav. Meneh bonang jangkep 2 oktav. Gambang 3 oktav. Mbilen niku wonten garapan sing benten kali batire amargi nutul luwih kathah. Jadi monggo dipun peragakaken saran Manyar Sewu. Niki batang rin nggih. Mbun nate mbunang nggih. Nggih, berarti batang rin. Mangke kecuali kendangipun garapan joget lah mangke wonten sekaran sing baku. Nggih, nggih pelajaran ngajeng saged kula ndamel bonangan sing sekaran, imbal kali sekaran. Monggo cobi tanpa kendang nggih. Labu monggo. Buka bonang. Dipun ralat malih ageng nggih. Larik bawah. Nggih. Cinem cin. Nggih. Lho, nggih, bokeh ngaten. Namung kirang alon sawetawis nggih. Monggo mungkin terus tembung saron sareng kali tuding namung peking kados wau kula matur 1 pukulan sar tembung 2 pukulan peking.